Inten. Kurang gede. Inten. Inten. Nah, gedeke sithik meneh. Inten. Gede meneh sithik. Inten. Oh, tuh. Ya. Inten. Wes. Kegedean Mas, Apa kegedean. Inten-intenipun Kakang. Mas, Salam. irungmu kok mekro. Irung mekrok kene modot. Sugeng dalu macange Yulimbo. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Nggih. Ridho lan hidayah mayungi sedaya para piyai agung wonten ing kesamben dalu menika. Mapanipun wonten ing padepokan Eyang Juga. Nggih. Suwe ora jamu pisan godhong telo. Alhamdulillah. Suwe ora ketemu Mas Joklitik ana padepokane Eyang Juga nggih lah pramila menika silaturahmi menika ampun ngantos putus Mas. Tali pedhot entuk ning nggon sesambungan paseduluran aja nganti pedhot. Nggih, ngene Mas Joklitik nggih mriki tambahi mle Mas. Ah niku. Kontrole. Mula nggih alhamdulillah dalu niki sak saged-sagedipun kula lan panjenengan mengeti haul yang juga yang ke-155 dalu niki muga-muga syafaat lan barokahipun tansah manggih dumateng piyai dalu niki ingkang mirsani pagelaran ringgit wayang kulit Allahumma amin. Sing rawuh mboten sekedar mirsani. Menika sinambi tirakatan. Amin. Wong susah kuwi tombone seneng. Ngoten nggih. Nggih, wong enak tombone kuwi luwe. Dadi wong penak turu tombone ngantuk. Dadi sembarang niku kudu ngeten iki diimbangi, Mas. Mula niki lak tirakat. Enake ati kuwi gumantung saka leh nata tirakate. Mula yen sapa bengi iki gelem tirakat, insyaallah atine bakale tetep iso sumeleh. Nggih. Nggih to? Cocok kula. Lho, lah kula niki nek kalih Mas Arif niku rumiyin nggih sok kala tirakat nggih sareng. Oh. Piyambake melek kula turu. Lho. Ya melek melu melek. Oh, lah kula ya pas ngantuk tanggapan terus. Mula alhamdulillah kembang nongo pun melu. Kayak iso omong ora jane. Modelmu kaya wit nongo ngono sok. Niki saged ta, Pak? Lah kok ket mau meneng bae wong keteke sak rombongan. Niki sing diarani menungso iso ngepaske rasa nggih ngeten niki. Sok kala yen kula kalih panjenengan ngomong-ngomongan sapet jagong, yen niki nyelo-nyelaning kandan lak mboten kepenak. Pancen kae gurimu kaya kadal. Nyelo-nyelaning kandan niku lak mboten kepenak. Ngoten lho. Mula niki roh undang-undang panggung niku ngerti. Tata trapsilane. Alah saestu niki sopane Mas Jok Kluthuk diterapkan tenggene bojone. Niki bojone seniman Mas Kluthuk. Keluargane niku keluarga wira swasta. Ning dalam menanamkan attitude etika sopan santun subasitanipun bojone niku bendina men liwat ngarepe wong ndingkluk Mas. Nggih sopan saking sopane. Mboten pancen bungkuk bojo kula. Bungkuk apa sopan? Bungkuk, Pak. Wong jenenge kula kali niki lak Sidulur Sinarawedi. Kakang Adi. Nggih. Sedumuk bathuk senyari bumi. Nggih. Cilik digonjak anake, Gedhe dijarak bojone, direwangi pecahing dada, kutaing jangan tewel menika. Kutaing ludira. Lah nggih, utaing ludira menika. Niki Mas. Mula tiada kata kalau saya bekerja selalu ada Mas Kluthuk, selalu ada Mas Klitik. Enggak bisa-bisa. Betul sakit. Saya selalu mempertahankan biarpun grup yang lain itu sudah berpecah belah, saya komitmen tetap Jok Kluthuk tidak akan pisah. Sebabnya apa kok Jok Kluthuk ora pisah? Sebabnya apa Mas? Sebabnya sing gampang dihapusi mek kula tok, Pak. Dadi ora kok dihapusi. Kak tadi. Apa wae kuwi nrimo ikhlas, nrimo ing pandhu. bakale ya berkah. Insyaallah ngono ki, Mas. Kowe rezeki yo gedhe yen sing menehi ora ikhlas apa barokahi. Ya bener. Kula niku sing iso darani wong cukup, Pak. Nah niki. Mulane wong sugih urung mesti cukup, wong cukup mesti sugih. Lah ini. Ngoten nggih. Nggih, Mas. Mergo wong sugih urung mesti cukup, contone wong sing ning dhuwur-dhuwur kae wis sugih kaya ngapa dhuwit ya miliaran, nyatane sik kurang sugih, pertalet ya sik dioplos karo Pertamax. Lho.
Berarti ora cukup ta Ora ngoten cukup. niku. Ning nek wong cukup menika wis sugih, cukup mangan sego jangan tewel lauk grih. Niki nek wis cukup niku nikmate ora umum. Niki. Caca. Niku wong cukup, Pak. Wis sugih. Sugih kecukupan. Ngoten lho. Pak Igit. Rasa pangrasa. Nah, wong tenang urung mesti wong seneng urung mesti lek tenang. Niki yen dalu menika iki sing iso dali wong tenang. Mergo wong tenang mesti seneng. Wong seneng urung mesti lek tenang, wong tenang mesti seneng. Otomatis. Otomatis. Nek wong seneng ora iso tenang kuwi apa? Wong seneng urung mesti tenang ki wong karaoke. Neng gone room, ke seneng karaoke. Ning kafe. Neng kafe, ning ora tenang wedi konangan bojone. Ya ora? Atine gelisah. Gelisah. Neng lek wong tenang ki paribasane nyambut gawe pangupaya jiwa, nyatane lek atine tenang iki mesti seneng atine. Kaya bengi iki. Bengi menika sing rawuh ing dalu menika iki kabeh wong tenang. Insyaallah wong tenang sak menembale besok diparingi seneng atine nganti besok ngomong anak putune. Amin. Iki lho. Lho, Sar nek omong pinter. lho, Wah, biasa dagelan ki angger keterak gerih ngeten iki. Omongane kaya kepenak ngono lho. kula niku manpapan Pak Igit. Nah iya. Nun sewu, lek main ning gone bersih desa. Lek main ning gone Pak Depuan nggih, kula yo ngetutne napa sing dadi dawuhe Mas Arif. Kudu ngono Mas. Iya no. Dadi olah kanuragan, olah nggon rasa antarane jasadiah, akhlakul karimah, mudune ning gone kolbiah iki kudu harus semuanya itu bersinergi. Gini iki. Tak jelasne sik. Iki arep Kula jelaske. tok ilmu tuwek niki. Tuwek tenan. Tuwek tenan, Pak. Niki saking tuweke Oh. sedina tiba ping 6 ning jeding iki. Iya. Kuwi buyutan nih mestine. Niki haul. Sing iki ndi? Niki. Heeh, terus. Lah, sing ning kene. Heeh. Ki telek. Yo wis kabeh niki lho, Pak. Lek jenengan niku ya haul kaping 155. 55. Yen jenengan nun sewu, pinanggih jenengan haul 155 niku pripun? Sudah 155 tahun beliau sowan wonten ngarsane Gusti. Menika minangka tokoh sing Aduh. berpengaruh dan beliau bermanfaat untuk masyarakat. Aduh. Mari kita ber Kok rembang mek usah jelasne mek ngono tok iki to, Pak Git. Lah yo hal yang Aduh. sudah Mas. remet lambemu Sing dimaksud Mas Sigit Arianto kuwi anggone lenggah kapundhut dening Gusti Kang Maha Kuwasa kuwi usiane wis nginjak ke 155. Ning dalam artikulasi 155 ki apa lek miturutmu? Lah kuwi lak angka to, Mas? Angka ning artine apa lek ora mudeng kowe? Angka kuwi ya jelas Ora paham kowe. Kowe ora paham ra mbok sinau ning ngene iki. kowe paham po? Loh, jelas mboten lho, Mas. Lho lah iya kok ngeyel tak sikut meletik. nek iso omong iso yen ora omong ora yen wani ya wani yen wedi ya wedi. 155 ki wis pas. Pas Piye kuwi? Pas ngeten. 155 ki angkane pira? Lambuh bene. Siji, Kok teko adewe. 5. Niki wis pas. Siji ki Gusti Allah. Terus 5 ki manembah marang Gusti 5 waktu kudu ditindakake. Masyaallah. Sing kelima sing terakhir kuwi Pancasila. Dadi sing diarani manembah marang Gusti, manunggaling kawula Gusti kudu nyawiji dadi siji sing sadarani hablum minanas hablum minallah. masalah omonganmu kok iso apik kaya ngene. Kok iso cetha ngono lho. Ngaur ya aku lagi. Dadi antarane negara, agama, budaya nyawiji dadi siji. 155. Pripun? Siji kuwi Gusti Allah. 5 kuwi 5 kuwi 5 waktu kudu ditindakake. agama, Agama sing 5 sing terakhir ki Pancasila. kuwi negara. Negara. Eh. Dadi sebagai warga masyarakat Indonesia ya kudu manembah marang Gusti miturut kapitayane dhewe-dhewe ya kudu menaati peraturan sing kene negarane awake dhewe Indonesia. Masya Allah. Pripun? Pancasila pirsa jenengan? ngerti. Ku anggap goblok nu ya. Ini Iya, dalangi ngerti saja. Pancasila. Lah kowe iki aku ya Kowe iki- gumun jo. Hei, Iki ndase kaya cok bakal ngono ya iso jentreh iki. secara analisis kuwi nek delok dalange iki lak sarjana kok terus mbok remehke iki lho. Pancasila pirsa? Ngerti. Ada berapa sila dalam Pancasila? 5. Aduh. Loh, Pancasila 1. Pancasila. Saman paham Pancasila? Paham? Ada berapa sila dalam Pancasila? 5. Aduh Pak Igit. Pak Igit. Ini di Pancasila iki ono 5 Pancasila dasar negara, 1 ketuhanan yang Aduh. Maha Esa, 2 kemanusiaan. Sing klotekane mboten niku. Ada berapa sila dalam Pancasila? 5. Salah.
Piro to, Tuk? Ada berapa sila dalam Pancasila? Lah ya bener lima. Siji Pak Igit. Duh, aja ngawur lho. Pancasila iku ono 5. Sing kula tekoki lak silane. Ada berapa sila dalam Pancasila? Ada. Pancasila, silane siji. Lah lek 5 bro Pancasila, sila. Oh, Sing tak tekok niki silane. iki bocah nek kepinteren efek konsumsi greh iki. Aja mbok lawan iki masae Loh, bocah cerdas Iki kok. non sewu lho, Bos. Nggih, nggih, Iki pengalaman lho. Ya, ya, ya. Non sewu iki. Nggih, nggih. Presiden negara Indonesia Ada Bapak Joko Widodo dulu yang ke-7, sekarang yang ke-8 Bapak Prabowo. Wakil Presiden Mas Gibran. Mas Gibran. Mas Gibran, Pak Prabowo. Lah iya, sampean ngerti? Menteri Menteri ngendi kehutanan? Apa Menteri apa? apa? Gubernur Jawa Timur. Aku Jawa Tengah ya. Bu Khofifah. Berarti Loh, jangan cerdas. Lah, gini ngerti. Ayo jajal. Menteri Pertahanan Indonesia. Sopo Jo? Aku urung maca Jo. Wah, Menteri Pertahanan Indonesia rapal. Niki lho, Menteri Pertahanan luar negeri mon ngerti. Indonesia kok sampai rapal. Kulo niku kula sinau luar negeri barang kula sinau nih. Tenane. Saestu. Lah, ngomong mbok ora umum. Menteri Pertahanan India. Ora ro. Ada. Sampean ngerti, Menteri Pertahanan India. Ladusing. Oh iya Pak, kayak polisi India kayak Menteri Pertahanan ngono. Iya. Duta Anak Indonesia. Kak Seto nek Indonesia. Sopo? Duta Anak Indonesia. Ora ro. Kak Seto to. Duta Anak Malaysia. Ora enek, Bos. Rapal berarti. kowe. Duta Anak Indonesia sapa? Kak Seto. Nggih. Duta Anak Malaysia. Malaysia. Upin Ipin. Kita ngawur lagi. Menteri Teknologi. Endi? Aja Indonesia lho, sing luar ya. Menteri Teknologi Amerika. MacGyver. Loh. Kok iso MacGyver? MacGyver ke pinter gak apa-apa kae. Oh, iki wong lawas iki. Dadi paham ya. Dulure Satria Baja Hitam. Kowe iki malah saya suwi malah dledek kok omonganmu ki. Oh. Wong jenenge wong kuwi ngolah rasa niku angel, Mas. Nggih, Pak. Dadi bengi niki yen idep-idep Nah, tirakat niki sing dani wong ikhlas Pak Igit. Piye? Kok iso diarani ikhlas piye? Ngeten. Iki ilmu tuwek neh niki. Kok main tuwek terus to kowe? Nome iki njur kapan ngono? Iki langsung tuwek. Wong tuwek urung mesti lek duwe pemikiran tuwek, ning sok kala cah nom duwe pemikiran sing tuwek. Loh. Juga Samben, Nggih, nggih. Blitar, Padepokan juga menika sing dani wong ikhlas niku wong juga. Kok saged ngoten? Wong ikhlase Mas Arif, ikhlase warga masyarakat juga, ikhlase warga masyarakat sing dalu menika mirsani ringgit ing dalu menika. Menika paribasane kaya raga. Contone, Ki nun sewu. yen ikhlas ki biasane sok weh-weh to iki. Weh. Ning raga menika iso dadi conto Pak Igit, ikhlase menika. Maksude? Nun sewu. Iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Iso njupuk ora iso mangan. Iso mangan. Ora iso ngrasakne. Iso ngrasakne ora iso wareg. Iso wareg ora iso ngetokne. Ikhlase raga iki kaya ngono kuwi. Kuwi urut-urutane akeh lho kuwi. Oke, ya kuwi raga. Ya kuwi ikhlase raga ki ya kaya ikhlase warga masyarakat kene iki. Sik iso nyawang ra iso njupuk. Kuwi mripat. Yen ning ngarepe dhewe nek panganan, kuwi mripat ki iso nyawang, ning ora iso njupuk. Sing njupuk sapa? Tangan. Tangan ki iso njupuk ning ora iso mangan. Sing mangan sapa? Cangkem. Lambe utawa cangkem. Kamangka mata ya nro, tangan iso njupuk, Ning- cangkem iso ngrasakne. Ning ikhlas ya. Ikhlas. Ora berontak. Ora berontak. Cangkem ki iso mangan, ning ora iso ngrasakne. Iya. Sing ngrasakne sapa? Ilat. Ilat Pak Igit. Loh. Gini mboten? Lah kowe ora nyalonke mudin kene to temumu ngono. Ya ora mungkin wah aku nyalone juru kunci mayite demo ndek iki ya. Oh iya. Ilat iso ngrasakne ning ora iso wareg. Ilat iso ngrasake ning ora iso wareg. Sing wareg apa? Weteng Pak Igit. Madaran. Weteng ke iso wareg ning ora iso ngetokne. Lah sing ngetoke apa? Siki. Ayo kowe arep muni saru kowe. Gak aku ora mungkin muni silit ora mungkin. Lho lah Lho kuwi. lagi mau. Malah mbok cethake no kok iso. Ngene mboten, Pak? Iya. Ikhlase raga iki kaya ngono kuwi. Nggih. Kuwi padha karo tangan, Pak Igit. Nggih. Tangan tengen karo tangan kiwa ki yen awake dhewe rukun, ikhlas. Iki hebat lho, Pak Igit. Piye contone piye? Tangan tengen ki paribasane mbok gaweni jam, mbok Iya. gaweni ali-ali. Nggih. Iki ikhlas. Mbok gaweni sing apik-apik, mbok nggo mangan. Iya. Ning yen tangan kiwa. Padahal yo ngerti. Ya ngerti, ning mek meneng ae senajan to nggone mung ning mburi tok. Masyaallah.
Nggih napa mboten, Pak? Ya bener, Pak. Ikhlase tangane kaya ngono. Dadi dicuplek saka kuwi. Iya no, Bos. Dadi muga-muga keikhlasannya ragane awake dhewe iki bisa nulat keikhlasannya warga masyarakat juga dan sekitarnya muga-muga kabeh lek wis ikhlas pinaringan berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah amin. Yo ngene iki lho. Dadi kowe iki ditimbali rene iki tegese klungsak. Sing nimbali sapa? Mas Arif. Aku iki teko dhewe kok ditimbali piye. Loh, malah sing apik ngene iki to, Mas. Ya apik ngene. Sadurunge kentongan dititir kae, njur kowe iso teko berarti talingamu to kupingmu kuwi cetha. Aku mergo utang budi karo Mas Arif e. Loh, Kok iso utang budi Lah sejalan? kene Bos. Arif apa Budi? Ya utang Mas Arif. Kok utang Budi? Kowe iki utang Mas Arif apa utang Budi? Witekku. Utang Mas Arif. Lah, kok iso Kok utang- lewat budi? Lah Budi iya. iki apane Mas Arif? Ya kuwi kancane lho. Oh iya. Biyen ngamen. Nah. Ning samben. Weh, Terus ora iso mangan mesti teko kene. apa ora ndek tangan, Pak? Ya enggak Mas iki ora nek sing dipan mergo ketoprak sepi. Wow. Ning samben kono ki Nobong. biyen nobong, ngamen terus ora iso mangan, ya ora iso mangan, ora perkara ora iso mangan, ora nek sing dipangan. Heeh. Mesti rene terus disuguhi jangan tewel mangan bendino ning kene iki. Dadi kula niku ing dalu menika ki sepati basane utang Mas Arif, Pak. Layakno. Umur piro kowe mbiyen? Kula taun 99 iki berarti umurku mbiyen 17 tahun. Loh, 17 tahun iki wani utang kowe. Sing layak. utang sinten? Loh, Lah kowe mau jare kula utang Mas Arif. Mas iki bales budimu balas budi bengi. ngoten lho. Balas Arif, dudu balas budi. Lah Ora ngomong enek ini kok balas balas Arif budi iki, ngono aja. Wong utange karo Mas Arif kok sing disaur budi apa gedeng jane. Oh no. Dadi kula mbiyen teng mriki, mulane ing dalu menika wis Layak. delalah niku pas jadwale kosong. Heeh. Kula mriki. Layak. Dalah dalange jenengan ya kula mriki ngoten lho Mas iki. Yo ki lho Mas, uang kuwi aja mengutamakan materi tapi mengutamakan hati. Ngono lho. Duit iso digoleki ning ati kuwi angel golekane Mas. Lho, Pak Ikit. Kula iki kalih niki wah ngeten. Iya. Lho, Kowe bengi iki cara Mas Arif kuwi nun sewu lho ya. nyapa? Butuh apa-apa apa ya kowe langsung ngeguh praktikalmu. Aku sik sugih lho, Bos. Wah, Wah iki iya. wong sugih iki aja sok Aku wong saiki cukup lho. Ora sugih ning cukup aku. kok cukup kepiye? Aku omong sugih kok sugih mesti lek cukup mesti sugih. Ayo, kono. Wis los wis. Butuhe Los Mas. tenan? Butuhe Mas Arif apa? Masya tak Allah. omongne Pak Guntur. Lho. Ya Pak, Pak aku ki dhewe to ya. Wong aku ya sik kurang. Ah, berarti kowe iki wong medit. Gak. Kowe iki wong medit, wong kuwi sing ikhlas lillahi taala. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Iya. Sangumu apa sing kudu mbok wehke Mas Arif? Kenyih wis los aku iki. Lho. Elas ki ya apa nyumbang apa? Lho, apa butuhe? Lho. Paling ora bengi iki butuh rokok. Lho. Ayo tuku dhewe. Lho. Mbok kan tuku dhewe ya kowe melu go praktikal kok iso. Mula kersanipun Abdul to, Mas. Wis Pak Ikit. Mas Arif minggah Pak. Oke. Kersanipun Abdul kula iki tak kali gojek kali Mas Arif. Mas Arif. Dadi paling yo wong niki wae yo bablas ngaji terus ngriki dadi ben iso ketemu pisan ngoten lho. Nggih. Cepi. Panas mlaku orang gawa payung srandale diserek Monggo Mas Arif. maane mlentung Surabaya keke ungsi neng Madiun Jakarta Janji rukun. panas mlaku orang gawa payung Mas, sandale lamaane mlentung Surabaya keker fungsi neng Madiun Jakarta janji wes Iki. ono bektimu kuwi karo masmu kowe cilik digedhekke gedhe pinterke ra iso ngangkat derajat martabate biyen iki kanca ngene biyen. Nek omong aja sembrono lho, Duk. Iya. iki di stripping lho Biyen. Streaming. Streaming lah nek wong kuwi manut Lah jejak iya, lakune lah iya to. luwih becik dadi wong ala ning Mantan, tundane iso apik akeh wong apik saiki ning watake elek ya akeh
Nek malah iki dicontoh biyen nalika korak preman. Oh ini biyen kalau aku los. Iya ngerti. Zaman sik topi miring biyen. Layakno anakmu sing terakhir kaya gendul. Ora ayak-ayakan. Papunten lho Mas. Aku mbiyen iki lulus leh mejang. Boso karo Eyang iki. Mas, Eyang sapa? Mas Arif. Mas Arif, ya Eyang kan. Eyang mbahmu iki. Eyang usik napa celuk Eyang? Lho kan ya manggone Pak Depan anu yang tesik ngeten. Pertanyaanmu iki ora penak. Bintang iki kok sing. Mek ngene lho, ngene kan ya apa elek to, Bos. Mek ngene tok. Anu, jenengan jumeneng mawon to? Peh, ngadeg mawon to. Mboten, kula tak lenggah mawon. Peh, ngadeg mawon lho, kabeh ngadeg. Isin ngene iki ya kono. Iki asli lungguh ki ora mergo sopan. Ora mergo sopan. Apa? Asam urate dhuwur. Sembrono. Wong ki ya kudu ngajeni. Lek sing sepuh ki ngadeg, Nggih. awake dhewe linggo. Ya ngono. Saat niki sing sepuh ki linggo. Lungguh, awakmu ndelosoro. Yo lah dadi Kowe iki ora ngono kuwi kok mangsa. dadi critane iki Mas Arif omongan karo Bajul dadi lho. Ora. Aduh yo. Ngeten Mas Arif. Nggih. Niki wau lak rembukan kula kalian Mas Sigit niku lak krana kula iki cilikan kula toprak teng mriki wong ya yang riyen leh ngopeni kaya mbuh. Jaman Mbak Kembar leh ngopeni ya kaya mbuh. Riniwati. Nah, lah sakniki gandeng kula ya pas bengi niki iso longgar. Kula pun janji jenengan pun hak bengi niki kula ngancani jenengan. Nggih, alhamdulillah. Sasa mikir apa-apa. Loh, Oh, mikir apa-apa. kaya kemendel. Lah sing mikir raimu ya sapa? Klitik kaget lho. Kok lho ki lho. Lah ngene tak delok apa begitu diteko. Lah sembrono. Rasa mikir apa-apa tenang, Nyambut sumpah. gawe kon dindi Kayak, kok. jangan tewel aja lali engko gawe ono aku jangan tewel. Khusus kowe kae lho, sakwite kon nggo mulih. Ayo ning ngepruk ndasmu ya. Kok leh sembrono. Sik ngene apa sik ngene. Iya, ngono. Sarip nggih. Nggih. Ngapunten Biyen niku biyen. Nggih. Pun jenengan ngendikan napa? Iya sih tak. Miki ngeten lho, ora kek ngesor kaya bakul jamu ae kok. Teng dhuwur ngeten. Ojo. Nah, Nggih. Pun, Mas. Rahayu sagung dumadi. Rahayu. Alhamdulillah dalu menika acara puncak haulipun yang juga ingkang kaping 700 seket gangsal nggih. Matur nuwun dumateng sedaya para kadang kang sami rawuh, kang sampun ngestreni hajatipun yang juga sedaya tansah pikantuk bagas warasiat kuat lan slamet bejo mulya lan tinata. Alhamdulillah nggih. Kayak nyampo kae. nika ta. Duka wong edan ngono. Nggih. Wong enten wong omong-omongan teng dhuwur ora sopan. Mudhun ini nyapa to jane. Kowe nginceng sapa? Sapa? Kiki lho. Wong sing diomongke iki Mas Sigit kok iso sing dinceng kono ki ngopo? Tak kira nek wong menek terop. Bangsane. Tuh, Dalam Mas. aki. Ora Sesesan. Nggih, ngeten. Pripun Mas? Mas. Alhamdulillah wis. Pripun yang ngono. Yang apa to? Apa? Ngene ye. tak jotos ra lho. Biyen Lemben roti biyen saiki. SMA iki kemelindi gawane hardtop. Wah, Herle to. Hardtop, Harley dasmu, hardtop, jeep. Oh, Karena jeep ngene iki. Pasar sapi. Samben ya, pasar samben biyen aku teko. Tuk. Oh, rong setelo. Saiki wis tobat alhamdulillah, mari. Aku kok rong mari-mari to Mas aku. Lah, kowe mula ngene iki lho. Nun sewu Mas Arif. Kula riyen nate dipun wejang kalian Eyang. Kula riyen lak jeneng kula Dwi to Mas Sigit. Nggih. Bapak lak tesih ndagel teng mriki. Anu Kang Julega, iki anakmu to nggih. Iki anakmu sing nomor pira? Nomor kalih ya ngono. Wah, iki sok bakal dadi bocah pinunjul ki, dadi katresnane wong akeh. Ning ya mesti apik ki sok ketoke nasibe besok temu mulya. Alhamdulillah kula sakniki nggih pun gadah usaha kathah. Alhamdulillah. Berarti dongane yang mandi. Lah kok terus pas niki teko. Heeh. Wah, iki anakmu Mas Julega. Nggih.
Sony Nomor iki. piro ki? Nomor 1 sapa jenenge Sony. Wah, omong Kok ngono. kaya merek sempak, ngono ya. Oh, Wah, lha iki sing bahaya ki sing nomor 1 ki sok. Iki anakmu ki sok ora ado saka gendul lah, tenan to, Mas. Saiki malah gawanane ngarung idul gendul terus niki. Malah bojone teng omahne kan nglumpukke gendul kon bakul bensin. Iya, apik. wis alhamdulillah. Mas Arif, matur suwun. Heeh. Kula lek niki kula nun sewu Bos. Niki kula niku lek mlane kula niku kula jak ngriki. Kula lek ngriki mesti kelingan Pak E mbiyen. Pak E niku mbiyen niku uripe teng ngriki, Jolego niku. Dadi alhamdulillah oleh napa yang ngarani Mas ya? Sawab berkah. Sawab berkah ya. Ya alhamdulillah. Bapake tirakate ning kene sing ngundhuh anak-anake. Lah kowe yo kudune bektimu karo wong tuwa, wong bapak mati mbok tinggal ndelok bal-balan iki lho. Lah yo ora penak to. Kemeruh kowe. durhaka. Kemeruh kowe. Lah ngopo? Kayak ora tak tinggal dulu Lah bal-balan. mbok tinggal ning ndi? GI aku GI. Malah saya nemu. Oke, Mas. Nggih. Nggih Mas, wis alhamdulillah Mas Arif. Wis alhamdulillah. Nggih, nggih. Wis luar biasa. Nggih. Kula tak ngaturaken matur nuwun. Nggih, monggo. Kedap nggih. Kula matur nuwun sanget dumateng sepisan Muspika Kecamatan Kesamben. Terus Mbah Lurah juga kalian seperangkatipun dulur-dulur panitia Karang Taruna Wijaya Kusuma, kalian sedaya para tokoh masyarakat, pemuda sedesa juga, tokoh agama, tokoh pemuda, tokoh ibu-ibu, matur nuwun sanget, terutama dumateng Mas Didik, Mbak Hana LKI kang sampun support acara haulipun Eyang juga, LKI Tambah Jaya Remboko Amin. saged bermanfaat dumateng Amin. dayanipun. Nggih. Alhamdulillah. Amin. Terus kalih para bakul sing tiap tahun napa nggih Yang kuyung. nyengkuyung. Terus kalih niki sing Gajah Purwo ngono. Oh nggih, kalih para kadang Gajah Purwo ingkang pun sekitar 4 tahun memberikan support makan gratis untuk Alhamdulillah. acara haul yang juga. Alhamdulillah. Amin. Bantuan. Terus kali sing anu bagian pawon sing wis wira-wiri wis ubet. Alah Wis saestu. kesel Saestu niku tak tunggone goreng tempe nganti gosong. Lah iki Sangke leh repote kaya mbuh kok Mas. Lah, nggih. Sampeyan iki sesuk pawone kayak kipas angin. Sing goreng tempe tuwek-tuwek ambune remason tok. lah iya. Wah, aku sampai mesak nih aku kan. Wis matur nuwun dumateng Mas Guntur ingkang sampun Nggih, nggih. rawuh ngestreni hajatipun Eyang. Kalian wau Bapak Bupati Pak Rianto Rawuh. ugi ngestreni Nggih. hajatipun kirap tumpeng ambengan matur nuwun. Amin. Ali Mas Sigit ugi. Nggih, Mas Sigit. Siap. Cakraningrat. Dulur-dulur Cakraningrat wis sangat luar biasa. Pun kapok nggih Mas Nggih. Sigit. Pak Gito, terus Mas Kaspo. Nggih, anu sesuk di WA ngono piye. Wis pokoke wis matur nuwun kuwabeh lah. Yang terlibat malam hari Nggih. ini. Ngono sesuk ben iki videotron nanti terima kasih sapa-sapa tadi. Lah iya, ya kudu to, mosok engko lek ana kurang luwih wis nyuwun pangapunten. Insyaallah sura mengke ketoprakan teng mriki. Nggih, Bersama Bapak Dewan Provinsi Jawa Timur Nggih, Mas insyaallah. Guntur Wahono. alhamdulillah. Ketoprak tapi bentuk YouTube. Piye ketoprak bentuk YouTube iki? Nanti streaming tadi. Ya, Ya ora wilayah. ketoprak tenan kok ya. Nggih. Insyaallah nggih Mas nggih. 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 Wis siap selalu. Monggo wis pokoke sing penting monggo sareng-sareng ndedonga Nggih. mring Gusti Kang Mawelas Asih. Siap. Ayo padha njaga nglestareke budaya leluhur sing adiluhung. Mrih ngrembaka kuncara anjayeng bawana. Amin. Amin. Niku mawon. Siap. Kula tak wis engko ndak nyanyi-nyanyi iki golek. Nggih, wis. Makasih Nggih, Mas Arif. siap matur nuwun Mas Arif. Tepuk Nggih. tangan kagem Mas Arif kanca-kanca. Yes, matur nuwun. alhamdulillah. Muga-muga juga ki
tetep dadi Nggih, wis juga pokoke sing kudu guyub rukun, kompak. kondang kalau kok nggih nggih nggih. Kira pusaka kalau wingi wis luar biasa. Nggih, nggih. Wis pokoknya luar biasa lah. Matur nuwun dumateng sedaya warga desa juga dan yang mendukung mengikut Berpartisipasi. nggih WBI Wanita Bersanggul Indonesia, Nggih, nggih. Wanita Kebaya Indonesia wis sangat luar biasa. Amin, amin, Matur nuwun, matur nuwun. Nggih, siap. Sembah nuwun Mas Arif, sembah nuwun, sembah nuwun. Lho nek karo Mas Arif wis kaya guruku ya kakangku. Saestu Mas sami. Ning ndi-ndi Nggih. diarahke laku ngene-ngene. Malah wis Kula yo nek kenali yo diarahne yo. dia digawani tongkat saka kene nggone Jeneng. yange bareng weh ngancani mlaku-mlaku. Untuk nih dek ini diarahke Mas Arif cair gian. Cair lu diarahne pas Mas aku piye kira ndek dhuwit. Ya serono le ndang utang BRI sik diarah gitu. Lu langsung Diarahke nggih cair. Cair. Mas matur nuwun nggih Mas. Ya. Alhamdulillah. Request tembang nopo Mas Arif? Derek. Enggak. Apa neh iki aku. Loh, mboten kagem jampi saya para-para pamidanget. Mas Arif menika sesuai dengan agemanipun Jawa. Nggih. Menika sampun bisik-bisik kula nyuwun gending ladrang singkong keju, Mas. Ladrang kok singkong keju. Dulang raimu ya. Eneke ya kowe kuwi kingkong keju kuwi kok. Aku mau arep mampir ning angkringanmu sing ning Kanigoro lho. Kok sepi ngono tulisane tok. Dereng buka, jam pinten jenengan? Jam setengah telu. Dereng buka. Bukake jam 1 bengi. Wong niku Tapi anu Mas, niku ndodoli maling-maling lek mulih. aja aku meling warga kene aja mampir nggone angkringane kluthuk. Ning Kanigoro iki lho. Aja, wis aku tak weling tenan. Iki jane arep tak laporke nggone Dinas Kesehatan. Lah nyapa? Sebabe Lah tahune pas ning nggone dasan ditulisi yo. apa? Tahu goreng kuwi. Heeh. 2003. Lha ya murah ya tak dol murah. Ora iso, arep tak laporne wae ning Lah Dinas nyapa? Kesehatan. Tahu 2003 mbok dol. Kuwi 2000 leh telu koclok. Ora iso, tak laporne Panggan. Lah kok iso? Ha iki 2000 pira? 2020. Lah kok 2003 mbok dol? Iya mambu kuwi tuk kusan kedaluwarsa tuk. Wis kowe ngrekasake sing wong tuku. Ra mesakne kowe. Kayak pancen tak go njugi aku ben bongko anjene. Kok 2000 leh telu kok 2000 gendeng aja iki. Malah lesu. Atau nuwun Anu, Mas Arif ke. Tembangin apa, Bos? Mas. Apa iki? Rame mon nggih, gawe rame ngoten mon nggih. Moh aku. Moh iki moh rame iki senengi sepi yo. Sepi. Ndak konangan. Kula tak nyuwun anu ae. Angkur. Kadung tresno. Ayo monggo tresno nang Jawa. Alhamdulillah. Amin amin amin. Mantun iki mengke Mas Guntur Nggih. diatur. Oh, siap. Siap. Wonten. Wonten. Ingkang nembang Kadung Tresno. Pun monggo nyumagaken. Wah, Mbak Punjung. Wah. Lah, ora nyawer nyapet masalah Pak. Wah, eyang nyawer ya. Pinang ngono. Ya lalane kene aku mau malah. Nah, ngono lho. Ndang nyepak niku ngono. Eyang. Iya, Duk. Eyang. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Bos, masa lali karo kanca mendem masa lali. Kok mau cethake lho. Cahitan. Kowe iki dadak nyuwun barang kudune kowe iki malah ninggali kok. Pelak pamit. Wah. Kadung Tresno sing nembang Mbak ngadeg to, Duk. Lho nggih lho. Lho. Wong kula niku mek jajal ngeten iki ben penak. Iya. Bocah iki wis sehat to, Mas. Sehat. Jenengan ra ngerti yo. Sehat. Jenengan niku mesti ndisik kula niku njajal iki lho kok gejete kok penakan lho. Loh, ya tak sehat lho, asli sehat. Loh, bocah ini sehat. Mungkin Mbak Punjung. Aja ninggal aku timo bonceng. Bukan jine karangan Aja ngece, mbok aja ngece. Lampun ngece, lampun ngece. Aja ngece, mbok aja ngece. Lampun ngece, lampun ngece. dalu Mbak Punjung. Wilujeng dalu
Mbak Limbo, Mbak Jange. Wah, suwe mboten pinanggih jenengan nggih. Wah, jas. Sehat nggih. Alhamdulillah. Waras nggih. Waras sehat, seger. Nggih. Waras sehat. Nggih. Kuwi iso diarani rohani karo jasmani. Ngono. Nek sing nika sehat ning mboten waras. Nggih, berarti kula niku sehat tapi gendeng ya. Asih. Ora ngene lho wong. Wong kuwi ya nun sewu, wong ki lak pikiran nun sewu, mustaqala ming sak menten, Mas. Heeh. Nek nggih mikir sok kala abot ki ya sok kala ya kesel, capek. Heeh. Ning nggih harus bisa relaksasi. Dadi nek nggon ngene iki ya ayo direlaksasi sing kepenak, ngono lho. Ya to, Nduk? Iya, Mas. Nah. Aku biasanya relaksasi dipijeti ya, Mas. Ah kae lak ning nggone apa kae pijat urat Takamura. Ngono. Lek bojo kuwi Heeh. relaksasi iki dikeroki. Lho, Bojoku ndek tau tak keroki lah kok metu nomere to geger. Dadi Ibujumu uang apa kodok? niku bangkak Mas, Oh bangkak. iya. ya nek pupune trah ngono trah. Kunjung sehat itu ya. Wira petuk ya. Nggih, Mas. Iki pamundutan saka nyimpen Mas Arif iki nyun lagu Kadung Tresno. Tak poh ya. Nggih bawa apa ya? Nggih bawa apa ya? Ayo Kadung Tresno iki bawane sing apik tetep lam-lam tilang. Oh, apik iki. Tresno. Lam-lam. Aku suwi ra metu kuwi anu. Anu pidone lho. Nah iya. Kon video. Video arep status. Omongi bojoku Peter at home Ramayana. Saiki ngono kuwi modele Mas, at home. Mari ngono Matahari. Lho. Blonjo. At home Jatim Park lho. Piknik. Weh. Bojomu iso nggih status ngono kuwi? At home pasar templek juga. Marai kowe asli non sewu Mas Sigit. Iya, piye, piye? Kula kali niki jane pegel kok. Ternyata bojo kula niku nggih bojone niki ngian. Lho. Gendeng aja lho iki. Bojomu ya bojone kluthuk. Nggih. Kok iso? Kula niku lak duwe HP. Bojo kula niku kula tulisi nomor lak bojoku ngoten to. Lah niki wae teng mobil HP-ne muni. Lah kok nggih metu bojoku ngoten. Ah berarti selama iki trah mbok limpe kok mburi jebule. Limpe gundulmu iki. Lah nyatane nyapa kok? Lho pancen yo tak tulisi bojoku kok. Ora iso, wong kuwi ning HP-ku kok, ning HP-mu. Aja, bojoku ya bojomu. Lah iya. Lah iki tulisane ya bojoku. Lah, kuwi barang. Ayo. Loh, Iya to? lah iya, bojoku iki tak tulisi bojoku, bojone Pak Eke yo tulisi bojoku. Ora iso. Wong tak wong tulisane ning HP kuwi bojoku. Lah iya bojoku koclok aja iki. Ning HP-mu kok enek tulisane bojoku nyapa? Pancen bojoku kok kuwi. Lho, kuwi iki bojoku nyapa kok ning HP-mu? Sesuk tak gantine tekku. Piye? Gendakanku ngono. Ya aja nesu. Oh pancen yo bojoku wae koclok kok iki. Ora nyoto. Lam-lam. Angger ada Mas ngono lho, Mas. Rene Neneng. lam tilam. Niki Latihan ropak Nggih. apik pisan. Niki- kita suro. gending menika bawa menika kula salamne karo kancaku mancing Ucok, Budi, Pendek. Wis niki Kok kanca mancing. kanca ngamen. Kanca ngamen, kanca mancing. Ucok, Budi, Pendek. Piyen? Iki omong ana sing bakul kacang aja melu ndelok wayang. Lah ke sing ning ngesor ndeloke kacange dingenak-ngenekne ra roh iki. Jipak-jipu ra roh. Kan lho. Omong ana ke lho. Sedekah aja nih. Lah. Perci iwatan Mas, dalem. garwane jenengan nggih panggah. Iki. Insyaallah aku tetap bertahan ijen ya. Ijen, Ijen ning tetep golek. Golek kahanan sing kepenak. aku lagi kosong loh, Mas. Kosong karepmu ra karepmu bosok neh aku kok. Iki disoting wong akeh wing ngracuni netizen neh. Lek kosong tak lebonan. Ora sah. Tak tonyo tenan kok. Uangnya mbok sing fair bloko kaya kluthuk. Aku yo Bloko-bloko Lah piye? nek kosong ya tak lebonane. lebonane. Mau muni ngono tok iki Mas. Aku tahu. Ora tahu krungu. Kosong adalah isi Ada kosong. Aku tahu dingenekke, Mas. Apa lali apa piye mbiyen karo aku? Aku kok ngomahi lawang kunci ngarep. Mburi kunci. Akhirnya turu ning emper.
Tanggaku liwat Lah kowe ate. pekok kowe. Ngapa? Mulane metode dalam hidup berumah tangga iki kleru. Piye? Lek mbangun omah ki aja duwe lawang ning ngarep mburi. Lah terus Aku tak dhuwur. lho. Aku mlebu piye Lho, mlebu kon dhuwur koyo karambol mak pluk langsung. Bangsane kira. Ya ora. Perci. Nyapot kun sulasan nembang lambemu ora. Kosong adalah isi. Isi apa? Ora. Gagas lambemu aku. Ngono yang provokasi. Bojo kula diprovokasi niku lho. Diprovokasi piye? Anu, duwi ra tau mulih, klitik ra tau mulih. Terus Saiki kontrak omah. Ra keranjingan. padahal Iya. lah Ayo. yo Gak. Aku ora. kok belum tahu alamatnya kontrakanmu, Mas. Ayo dudai. Wis rene. Wis ra Kosong adalah isi. kamu. Cangkemku mah bobok-bobok. Aku ya ingin mengisi hal yang kosong. Paraji. Ya, Pak. Apa tuk? Betul apa Pak? Watan paku lingan hayune Masuk yo ayu. ayo tenan Dik. Peluk dong. Ai. Wah kendele saiki. Sekarang kok berani toh, Mas? Aku kalau di panggung itu profesional kerja. Oh iya. Tidak ada di mana suami, di mana iya. istri. Semuanya harus Kowe kok melu ngrakul ki ngopo? Aku ya profesional kok. Iso profesional. Gandese luwese. Ai. Kok lek mepet aku cipok mborok malah. Tetanus. Lah wong sing jawe laku kok ngamplokmu rono ki lho. Lho jenengan ora tau-tau nek jauh-jauh Mas. Ditapuk lho Mas aku. Wong wedok tidak perlu seperti itu. Itu menunjukkan kekerasan dalam rumah tangga. KDRT. Wang samu ku ya. Mas aku ditapuk. Kowe kok betah wong kuwi ambune kaya solar kok iso mbok cedeki kok iso. Piye? Kenyonyok, atimu kenyonyok ditangisi wong wedok kenyonyok atimu. Sopo sing nyonyo? Nelongso kowe. Wah, aku ora tau nelongso. Lah ditangisi wong wedok kok ngalih, gak tegel. Lu golek neh no. Pisane. Wong lanang kok padakne. Le wong wedok ya. Oh, tok sumbere iki berarti. Asli sing marahi Kowe kowe. iki. Pancen tak gawe ngono. Aduh Nimas ning kuning lancir kuning kinawa liyan lencir kuning ginawa liyan dadi wong sing duwe pakulitan kuning tur awake lencir saiki wis ginawa liyan Dipek wong. kaya mangkono Gandese gandes ra eneke gandes gandul komete. Gandes gandul komete ya. Aduh Nima. suarane rada gedhe seleke hinten nah ngono Hinten kurang gedhe in kurang gedhe hinten ayo Inten kurang gedhe inten Inten nah gedheke sithik meneh Inten gedhe meneh sithik Inten oh no ya Inten wes Kegedean Mas, Apa kegedean. Inten-intenipun kakang Mas, Dalam irungmu kok mekro. irung mekrok kene modot. ya ampun Gak penak we. ya ampun Bocah kurang ajar. kok yo jujur lho kowe iki kok iso Dengkul ki lho, Mas.
Nek masak dekol ya iso modot to, Lah Mas. lek ngene mrene modot. Oh iya. Oh iya. Anu Bu. Dek iki terobsesi bojone lak lemu to Mas Igin. Karepe ben lansing. Dek wingi dibetot teng Karang Menjangan. Nggih, Pak. Ngriki Sedot sumsum. suntik sumsum lanang. Sakniki usum. Sum. Ngoten nggih. Nggih, dadi wong niku sakniki disedot sumsum terus dimasukin sumsum lanang. Dadi Sumsum ben ketok lanang. cilik. Ben ketok cilik. Delalah pas suntik menika obatnya pas disuntik sikil tengen lampune mati. Terus Merasuk sikil tengen sing kiwa urung merasuk. Lah ndek iki pas nguyu tak delok sitok ndodok sitok ngadeg dadi ngene Pak nggih. Terus diceluk karo iki. Dek, Renio dek naning. Aku pipis Mas, gelem Mak. Sos. kurang ajar. Mas lek ra bayaran so lucu nih aku ya. Iya. Ngomong iya. Ternyata Intenipun Kakang Atas. oh, Ya, Nagih Tresno. kadung Tris. kadung kok nagih. Lamat, monggo Mbak Pujo. Lamat wis katon tejane yen Oh, pakai anu rancang. Keroncong duk duk. Lungguhnya apa? Bas bentar. Balungan. Banter. Lamat wis katon tejane Tatono berangkatan menjarang aduh wiragane sinawang tan amba yen besen ngut wimbung patut nyata jemi kameraan tanggane diragek.
Matur nuwun Mbak Punjung. Lah, Lah, Kok kowe pas Punjung dadi bas betot kok ora wani betot Punjung? Pas Punjung menika senare pedhot. Oh. Nah sing untuk iso sing mbok goceki cuk lele. Nggih, menika kirang Abdul lamun to mboten nyuwun berkahipun Pak Guntur. Siap. Ini ngeten. Serempek napa tembangipun ngebit? serempek kan. Serpak aku nek bengi manut kowe ya. Serempek Mas nggih. Nggih, serpak. Pak Guntur menika remen ketuprakan terus serempek. Oh nggih. Monggo Pak Guntur. Gusti Adipati sampun rawuh wonten ing papan mriki. Sing siyaga ing kiri sawi go ing gati. Mergo bendaramu lagi wae rawuh. Ya kene. Monggo Doro. Wah, matur sembah nuwun Pak Guntur. Sampun kepareng rawuh wonten padepokan yang juga. Nyuwun duka ingkang kathah Gusti Adipati, ing samangke sampun kumalancang ngaturi panjenengan tindak wonten ing setinggil lagu. Bekti konjuk dumateng panjenengan. Yo Kakang Kridik, Iki. bektimu wis tak tampa. Mung pangestuku wae tanpa nono Kakang Kridik. Mugi sageta ndadosaken jijimat anggenipun kula mundi dawuh saking panjenengan Gusti Pat. Maja kluthuk ngaturke. Apa? Lho, Ketoprak apa iki ya ngaturke kaya bagi mau. binagi sungkem. Nah, ngono. Sembah pangabdi kula mugi unjuk dumateng Pak Guntur. Wis bubar dagelan sitok wis. Ngoten. Set nggih, Dawuh Pak. kleresan. Nggih, alhamdulillah panjenengan paring berkah ing dalu menika saged Nggih, rawuh Pak Guntur. Nggih. Sembah nuwun menika kalih Pak Igit menika. Lah nggih. Lah jan tepit Wilujeng dalu. Dalu dalang. Bapak. Nggih, dangu mboten pinanggih. Unjing nggih dangu nggih. Nggih. Panjenengan mboten nanggap kula mun dangu. Ten mangke. Lah nggih. Nggih. Peresmian. Mas Arif niku duwe angen-angen, Pak. Kados pundi? Kapan boyo iso ketekan Mas Sigit dalang nang pendopo Kabupaten Blitar. Amin. Pun derek panjenengan. Tepuk tangan dulu, Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah. Niku angen-angene Mas Arif nggih. Kadosipun nek pun diucapke wonten padepokan nek mboten ngantos terrealisasi niku rada pripun malati ngoten. Mengke anu Pak Guntur. Dalem. Menawi Mas Sigit ngasta teng padepokan mengke konsumsine keng angkringan kula nggih. Konsumsine dadi Ampun, Pak. Ampun. Tahune 2003. Lah konsumsi niki nasi kucing lho. Cilik-cilik gek 3.000-an. Ah, mengke segone entek kula gawali kucinge mawon. Aduh. Yadong dawuh. Monggo, Nggih, Bapak. Mas Sigit. Bapak Ibu para sedaya, bingah rasing manah kula dalu niki saged pinanggih panjenengan sedaya. Kapang karo dulur-dulur juga. Tepuk tangan dulu untuk kita semua. Juga pun nang anu Pak, pun nangsal kendaraan operasional nggih. Sampun. Alhamdulillah. Ning wonten sanan lek desa juganipun dereng. Insyaallah mangke dipun Lah, agendakan mila. sih Pak. Nggih. Siap. Menika wau Mas Arif ngendikan bilih papan panggenan mriki wonten padepokan mriki badhe dipun ajokaken sanggar budaya kagem karawitan lan seni pedalangan. Alhamdulillah. Kagem gegladen adik-adik
sing kepengin dalang wonten mriki. Oh ngoten nggih. Latihan nang mriki maksudnya. Dados sanggar budaya. Sanggar budaya Nggih, nggih. untuk karawitan dan seni Pedalangan. pedalangan. Amin, Mila amin, amin, nggih. menika mangke dalem aturi ngajokaken wonten Pariwisata Budayaan. Provinsi Jawa Timur. Nggih. Kula ingkang lantari, ingkang ngawal mulai pengajuan ngantos realisasi. Amin, Ngaten amin, nggih. amin, Nggih, amin. Mugi-mugi saged kawusanan nggo tondo katresnan guntur karo warga juga ngriki. Amin. Alhamdulillah. Ngoten nggih. Amin, amin. Anu Pak, niku Pak, wujud gamelan sak wayange napa sak kelire? Ya gamelan, ya wayange, ya kelire. Sak sindene Pak jenajukan. Ya ora iso. Sir kula sak dagelane, Mas. Anu Pak Guntur, gen kula keramik Pak, keramik. Kok keramik? Temen lumah kula keramik. Loh, kok keramik? Kumamuk ora sanggar. Beda prosedur to, beda Nggih, prosedur. nggih. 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 Bapak Ibu sedaya niku wonten pesen saking Pak Bupati Blitar. Nggih, Pak Estinipun Yanto, panjenenganipun Pak Bupati menika kepingin rawuh wonten acara pagelaran wayang Mas Sigit menika Nggih. ananging wonten jejiban sanes mila Pak Bupati nyuwun izin kagem panjenengan sedaya nggih Pak nggih. Nggih. Ananging siang wau sampun saged ngrawuhi acara Nggih, genduri. nggih. Dalu menika pesen kon nyanyekne klangenane Pak Bupati Blitar, gendinge Blitar nggih. Amin, amin, amin. Blitar untuk penjenengan semua. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu Saudara sekalian. Oke. Ayo, semeneng kabeh. Ya, Pas. Ya, apa? Dipun kancani presiden Pak Guntur. Nggih, kabeh wis. Ayo ya Mbak Yosi. Sedaya jumeneng nggih. Sedaya. Nggih, Oh. sanipun gayeng. Nah. Ayo dong, ini Slendro dong. songo. Temani Bapak ayo. Buka saking kendang Mas Rangga yo. Tak tungtang tung. Ayo. Nah, yo. Kutha cilik kang kawentar. Edi Penny gunung kelut sing ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempa. Peta brontak sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpen awune sang nagda. Mojopahit aneng candi penataran. Blitar nyimpen layone Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ono crita caripate Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nuswantara. Lan uga Bung Karno kang kondang kaloka. Aneng trata Blitar lahir cilik mula. Ora mokal Blitar dadi kembang lambe. Ora mokal akeh sing padha nyatakne. Ento geni ngurupake semangate. Ento banyu nuwuhake patriote. Ya. Blitar kutha cilik kang kawentar. Edi Penny gunung kelut sing ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempa. Peta brontak
sing dipimpin Supriyadi Blitar dipun awune Sang Nata Mojopahit aning candi Penataran Blitar dipun layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana crita Karipati Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka aneng trata Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatane yen to geni ngurupake semangate yen to banyu tuwuhake patiyote. Nggih, matur nuwun. Sembah nuwun Pak Guntur. Pak Sigit, dalem Bapak. muga-muga sedulurku kabeh sing padha mirsani pagelaran wayang panjenengan. Nggih. Karo Gusti Allah diparingi rejeki sing kathah. Amin. Diparingi sehat sedaya, nggih. Amin. Diparingi gangsar lancar lek nyambut gawe. Alhamdulillah. Ngaten matur nuwun. Syukur. Matur nuwun. Nggih. Mugi saged mirsani pagelaran ngantos paripurna mangke, nggih. Nggih, Pak. Nggih, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepuk tangan kagem Mas Guntur Wahono. Dewan Provinsi Jawa Timur matur sembah nuwun. Sembah nuwun, sembah nuwun. Sembah nuwun ya, Mas ya. Yo, kene karo aku. Jumeneng setitik karo aku diajeng. Ayo. Widodo. Diajeng. Jumeneng diajeng. Yo gene kowe suwe ora ketemu kok saiki kaya benik tek kowe. Sinden padake benik tek. Lah iso cilik. Kepiye pawartamu diajeng? Pek, Mas. Kepiye pawartamu? Pek, Mas. Iki kok ngeri. Cekak aos. Kok cek aos pek, Mas? Lah jaremu benik tek kan yo cilik, Lah dadi iya. yo titik wae. Ing semono ndak tinggal. Peperangan banjur suwe ora weruh. Kepiye kahanamu nanging kok beda karo sing kahanan sing wis kepungkur, Dajeng. Dawo. Sing bocah omah sapa to? Iki lho kok iso. Wah, bocah iki jan kepiye? Abdiku jo kluduk. Lho iki. Nalika semono kowe ndak wene pitungkas openono bendaramu putri. Kepiye supaya bisa bagya mulya bagas kewarasan anggone nata jiwa lan ragane. Sampun. Ya kene nganti ana kedadian kowe mangkene. Gusti Putri menika mboten remen dahar-daharan ingkang mengandung vitamin dagosipun stunting menika. Terus Ngece. Ayo kudune mbok masake. Wah rumangsamu. Ya diajeng. Nggih. Suwe ora kepethuk ning kepiye anggonmu leh nyawisi para Kyai Agung kene coba. Iki beda karo sing liyane lho iki. Bedane apa? Ah kepiye lho ngene lho. Sinden jos lho, Bos. Niki rambutnya semir masalah. Ayo kekinian to ngono. Coba, Dik. Ngene Dik timbang lehmu omong kangelan kene. Wis ngene lho. Nah, wis ngene ndak ngomong. Timbang leh omong. Nun sewu Bapak Ibu. Sinten ingkang badhe tumbas tremos? Alhamdulillah aku digendong. Gendong piye? Lah aku ora tau digendong kan yo mau gendong iki mau. Bareng tak angkat lemak. Tiut.
Suara apa? Suara motor. Ayo. Eta. Mak ceder, mak ceder. Lagune kuwi? Ora. Sing dalu Mas Dalu. Sigit. Nggih. Menika kathah namala. Kula wacane sik nggih. Nggih. Ana layang tak macane. Sing klentu Pak Igit menika klentu. Lah sing bener piye? Sing bener ki tak wacane. Nyoto nek arep maca layang. Lho, kok diweni kula piye, Pak? Sik tapi sing bener piye ta kuwi? Jeneng niku klentu kula. Lah yo iki ana layang tak macane. Klentu Pak Igit. Sing Sing bener. bener ki tak wacane. Nyok maca rebutan macane lho. Ngene tuk gonen tuk gon. Wis ngene gon. Anu suarane piye kuwi? Ping roh unine wae. Unine. Loh, Unine layang unine iki lho. kok iso? Unine layang lho. Maksudnya kuwi sing ning jero ki lho enek apa? Enek tulisan ngene lho. Lah kuwi lak jelas to. Meneng tak macane. Macane piye? Ah. Kuwi kucing. Korek. Do meteng. Dumateng. Walah iya. Aku iki pros rada adoh. Dumateng Mbak Limbuk, Mbak Cangik, kula pendemen Ringgit Purwa. Nyuwun gendeng. Alah. Mas. Gending. Gending nggih. Kayak ana kacamata Surya Kanta ngono lho. Kagem panglipur sedaya ingkang sami rawuh. Dali. Saking kula kanca kidul lepen. Oh, ngriku nggih. Ugi nyuwun lagu menika karang kates saking Dimas Bos, Rizky. Sing tak wacan. Angel lho iki layang iki. Masalah ya. Mosok kirim layang kertas cilik ngene. Masalah. Saking kula Pakde warga masyarakat wonten ing tlatah Samben niki nyuwun gending lagu Karang Kates saking Dimariski lan kula aturaken dumateng warga masyarakat ingkang ing dalu menika sami mirsani Ngapusi iki. Tulisane sakmene kok dawa niram. masih ada lagi. Loh iya. Kagem warga masyarakat juga mugi-mugi ing dalu menika ingkang mirsani Ringgit ing dalu menika mugi-mugi sedaya pinaringan kathah rezeki didalebani. Kertase cilik kok. Cilik kok iso kalimate iso duwi. Masih ada lagi ini Pak. Oh iya sik enek Pak nek tulisane. Pak Igit remen ing dalu menika kula ningali Ringgit panjenengan jan regeng jan saestu kula sampun nganti sampun nunggu. Dawa men ta iki tulisane iki. Masih ada lagi. Mugi-mugi sedaya kru Cakrah Ningrat menika pinaringan sehat seger kewarasan. Mugi-mugi ing taun ngajeng saged tindak mriki malih. Masih ada lagi. Wong ning lambene sinden barang iso mbok waca. Lah kaya video tron liwat ini, Pak. Kowe video terus. Mbak Widodo iki ya gelem-geleme. Loh, nanti kan mau setel toh. Oh, setel. Setel. Iya. Tuh. Piye, Mas? Yo. Dawuh napa? Karang ates, Bos. Iki Oh, lho. niki nek- Masih ada lagi sebuah voucher. Voucher apa iki dimutok voucher. Iso voucher. Voucher wis diledek. Tembangipun kersanipun iki rame. Sing gayeng Mbak Widodo bebas lah pokok nganggo jaranan nganggo barungan iki. Oke. Sopo sing nyepaki barang Mas? Ya oke. Apa? Tembange digaweke sing rada rame. Ya. Gedruk engko bablase jaranan. Oh, oke. Gedruk. Ya. Ya kan. Apa wi gedruk? Sing Karang atas nih mau. Ya wis karang atas nih. Oh iya Ya. karang kates iki. Oke gedruk ngono ya. Aduh. Mbak Widodo putranipun pinten sakniki Mbak Widodo? Gangsal Mas. Masyaallah. Masyaallah. Bocah sakmene iso ngeden ping 5 kowe. Aku ora ngeden kok. Kowe Sing ngeden ki sapa? Sing ngeden Iki sapa? iduwe langsung mana? Mbak Widodo kuwi idu mana? Itu mana? Loh. Aja lungguh tuh. Jare dagelan profesional. Alah lho. ya pancen bener Mas. Iki dek iki ngene lho. Minum tuh harus dengan duduk, Mas. Oh, ngono ya. Dek iki pancen sok nderekke baru Jam-Jami, Gus Idam, Gus Abbas, apa Miftah. Dadi pancen bener. Uang kuwi aja wel saka omben atau minuman. Sebabe Mergo wong urip kuwi wong mampir. ngombe. Nah, ngono lho. Dadi lak jelas to. Sampeyan wong wedok diawe ya kudu ndodok. Dodok, ngono lho. Wong lanang kuwi aja sok Golek menang. Aja golek menang. Sesama wanita dan
pria itu Saling persamaan menghormati dan gender menghargai. Betul. Mergo awake dhewe lungguh ana ing tanah Ibu Pertiwi. Ya, Wong urip kuwi ibarate Wong mampir ngombe. Nah, ngono lho. Nah. Ngono. Dijiwit krasa lara aja Aja jiwit liyane. liyan. Lak mong iki. Sedumuk batuk Senyari bumi. tuturi Handayani. handayani jerbasuki Mawa biyo kemah ripah lo jinawi wong urip mung mampir. Mampir ngombe. Nah, ngono lho. Ngono. Ajining raga Saka saka busana. ajining lati saka diri. Ajining Ajining diri saka lati. Ajining awak saka tumindak. urip kudu sing prasaja. Nah. Mergo urip kuwi ibarate mung mampir. Ngombe. Pelempokan kan aku sebelum. Lah mbok ngombe to. Mau urip iki mampir anyang-anyangan iki. Wong karek ngombe kok ya ora gelem kok iso. Oh, ngagem Karangkates. Coba kaya ngapa Karangkates. Iya. Iya. Buka saking kendang ya, Mas. Napa saking bunan? Saking kendang. Digarap pripun iki, Mbak? Anu gawe jaranan Oh, tayo. tayo priye lah mangke terus lagi Oh, barongan. buka bunang berarti buka bunang. Oh, sele Ini angger. kenana, Le? Mo. ah. Nika Kenal, Le? Toto Rian Mas Rian. Rian kendang. Nggih, mengke sing jaran ben nika. Rian. Oh, Sing ngendang jaranan Oh kono. iya. Padha, Dek Le. bengi wis kendangi awang barang ning Rian iki. Ya. Pakde buka bunang. Ah. Klung klung. Manut-manut Mas Rian, manut Mas Rian. Heeh. Iki Mbak Widodo iki nek kendangi ora spesial. Weh, saestu, Pak. Goyang-goyang. Mboten lho, kula Niki pancen dipesen Mas Arif. Kagem masyarakat juga. Soalnya niki mengke bar wayangan ajeng dingke belungan jangan tewel. Wong edan. doyan. Sampe doyan. Ya, tak ngat-nget Kok tak itu. cepake. Ngono ya. Yo Karangkates yo. Ya. Ayo, Dek, kene, Dek. Ayo, Dek. Oke. Ya. Katur dumateng sedaya para bapak linmas. Lan iki para sesepuh pene sepuh. Karangkates bendungan wewengkon Malang. Kinclok-kinclok banyune gugah kenangan. Saben liwat tumuju ing prawetan. Oh, kumetes atiku ratapan. Lenggah cecer son elus-elus rek maning. Catur netra laras kembang asmara. Sumilirik angin buka rasa. Mbok
Kuda langsung lo, ayo, lo lah, oh, oh, oh. Oh, pas, lo, mana, oh, teng. Bapak Ibu sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Weh, lah, oh, lo. Ya. Pas, oh, Lo. Kita wis rasae iki ya. Sae napa sae? Sae matamu. Iki tak tembuli iki lho. Tambuli godhong-gedang pahite ramu. Jarene profesional. Masyaallah kene. Profesional. Urung ilang. Sik ning lu gua kene. Masyaallah. Urung ilang. Tak tambahi. Nih gua kene. Oh. Mripatmu sik ning dhuwur lho, mripatmu. Nih gua kene lho. Urung iki urung tek mari. Mripate ket mbiyen ning dhuwur. Kowe tau tuh mah mripat ning tungkak. Mripate ireng kuwi lho urung tek mari kuwi lho. Wis mari aku tak nggo salin. Kok mangsane ngono. Loh, sing dadi masalah, sing dadi. Kita sing dadi tak grucuk nang lho. Kok terus nesu? Iki tekku ngono wae Le. Iki ya. Wis mari. Pancen sedaya menika gumantung saking pakeliran, Mas. Leres. Dadi nek blangkon niki pancenipun wilah-wilahanipun lho nggih. Sore ra ketara iki katanya. Wah, embere terus kon nyingkirke. Ben ora males. Mau tak delok ning gone kamera ning TV kono to, mripat malik ngene mau. Aku wedi aku. Daripada aku sampean bablas to, tak delok ning kamera lho ning gone TV monitor kok mripatmu ngene mau. Aku seneng kok ndek Mas kaya asu iki. Aku kancane lagi omong mbok guyang kaya ngene iki lho. Mripatmu malik. Masyaallah tembus lho, Mas. Tembus ning cawet to. Asem tenan kok bocah edan iki. Kok grujuk iki lho. Anu kok tak sementara leren nggih. Ampun.
Lah niki koyo ngeten iki. Ayo ora apa profesi yo. Wis, tutak. Oh. Hop. Aku mbok grucuk kopi matamu. Lah nek banyu putih ra apa-apa lah kuwi ireng e. Sekali-sekali iki dagelan ndasi dirubung semut. Kadung arepe ndadi mbales e kok iso. Coba Loh, baca tetembangan lho. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Pak Yosi Pak beli sabun. Nyedekan. Yosi kok grujuk nek. Telas wis sak sempak-sempakmu gak aku. Kali Aku tak izin dulu Meng apa? Iki engko ketoke iso masuk angin sanggon lho iki engko. Profesi. Profesional piye? Iki iso suwi nek genep sak jam tak cilik. Engko ora balik. Bangsane. Ora. Wah, guyumu banter men. Para penonton iki padha bungah atine. Bungah piye kan? Dagelan-dagelan tersiksa. Ya aja ya. Kowe bola kono apa bolaku? Kula bolos sembarang, Bos. sembarang. Niku asal. Wis masuk angin bareng kue. Dalam. Niki kembloh ya. Padha-padha nyambut gaene kok ora gelem kembloh. Kepake sing gara-gara Pak Ikit. Apa sing ngomong? Ora. Kok iso? Padha kembloh. Mbak Yosi di MC nih, di MC nih. Lah Di kono. MC nih, di MC nih. di MC MC nih. sing apik. Gonku. Apa kene? Ayo. Gonku mbok gelap. Ambune delok sik ah. Kayak ngono lho. Oh, nek mudi, Pak. Wis diakhir mbok gelap. Asem mbok ki andukan nih mangsane. Alasan iki ono. Lagune nganu iki disimak kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club Sedoyo menika Napa, Bos? monitor Sige Channel. Nggih Pak Purwono saking Rembang. Nggih.